Iya. Wis monggo Mbak Tatin kaaturan jumeneng. Iki larase apa iki? Dituthuk gendere Bang tak antil. Wirawiri wirawiri Dalu Mbak Tatin. Sugeng dalu. Wah, jan. Mbak Limbo, Mbak Canggih. Nggih, wis kaparingan sehat waras. Alhamdulillah menika sehat waras. Alhamdulillah. Jenengan pripun? Ya, pangestune pamujine ya wis kaya ngene lah. Nggih. Sukses pokoknya alhamdulillah. Alhamdulillah malam hari ini yang nonton luar biasa. Wah, luar biasa. Mau dalu nggih kebak ngenten iki. Kebak mau bengi kebak. Nek mau bengi apa bintang tamune loro kok saiki ming siji iki pripun, Mas? Mengingat dana. Kok dana? Danane piye danane? Ya, kabeh iki ya didum-dum to ya Mbak Tatin. Oh nyatane apa? Aku ki kadang yo berpikiran lho. Berpikiran. Iki asline. Ki le arep ngadanani wayangan ki rak wulan Agustus nek ra tanggal 2 3 4. Oh, nggih. Ya sik dikersake panitia warga kene kan sik dadi bintang tamu Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Terus? Ning ya pas tanggal kuwi ya jendalae ya panjenengan wong loro wis kebak isi kabeh. Nggih. Mula dijoke sing penting ora ngliwati sura. Aku saiki dadi mikir dalang karo bintang tamu ki asline penting ndi ta? Penting pundi Bapak Ibu? Penting dalangnya napa kula? Piye? Sami mawon. Sami mawon. Alhamdulillah sami mawon. Ya mergane apa ya? Mergane ya ben iso dadi nyawiji dadi siji kok ya. Nggih niki alhamdulillah saged sowan wonten Siguk nggih. Seguk. Seguk apa Siguk? Seguk nggih. Nika luar biasa masyarakate jan tansah tumplek-blek. Tumplek-blek. Tumplek-blek niku. Tumplek-blek. Nggih. Wau nggih sampun napa jenenge? Kepanggih kalian Pak Suwiono menika ketua napa nggih? Panitia. Ketua kesenian wonten mriki nggih Bapak Pak Suwiono nggih sampun critakaken nek nang kene nang Lengger nang enten napa jenenge? Napa? Nek nang ngene dhewe Jatilan ki nang kene apa jenenge? Paling reyok apa kuda lumping. Kuda lumping nggih. Nggih niku ya luar biasa sesuk niku ana penutupane nggih pengajian. Nggih, menika wau sampun kepanggih wonten lebet wau. Nek mriki niku wayangane 3 tahun sekali. 3 tahun sekali. Kala wingi sadurunge corona, nggih. Kan ajene arep ngersake almarhum Pak Seno. Ning Pak Seno kapundhut, dadi terus mundur. Terus ijole panjenengan. Heeh, ya aku dadi wakile almarhum Pak Seno, mirip aku. Mirip namane. Padha sing bedake ming perekonomian karo nasib. Ya ora. Lah iya ta. Ya mugi-mugi antuk berkah wonten masyarakat mriki mengke sabibaripun wayangan wonten ing mriki sedaya pinanggih sehat. Amin. Pinanggih rahayu wilujeng terus dalange ya dadi mundak laris. Amin amin amin, Mbak. Nek dijak omongan iki madhep rene. Aku ki anu wedang ki wis isih buta. Ngapa wedange? Ora dirubung semut. Nang kene ra ana semut. Iki gandeng kula namung sendiri sama jenengan. Jenengan nggak boleh lihat mana-mana dulu. Oh ya, berarti ngelihat seliramu. Iya dong. Kita omong-omongan biasane nek Bapak Ibu biasane sok ndelok YouTube sok napa sih? Sok ndelok kula kali Mas Kesgan sok pramen gandrung lah niki gandeng dalang iki yo kepiye iki? Ya rasa pramen mau sakon begijikan ngono tin. Ya ora maksudnya kan kita bicara omong-omongan ngono lho, nggih. Ya alhamdulillah lho, Mbak. Lah piye? Nyatane wingi Tin, Mbak Tatin esuk iki warga Sego ki arep ngersake jenengan. Ki biayane piro?
Wah kok diantul dhuwur banget. Sapa sing Heeh to semene Mas. Ha sidane ya gelem tak nyang to. Mergo aku. Oh maksudnya piye ta? Sik ta. Ceritane piye kepiye? Wingi rak njalukmu dhuwur to. Aku njaluk dhuwur. Sing ngomong sapa? Heeh, lah loro setengah kowe. Loro setengah iki aku wis nggawa ceret. Nggawa wedang dhewe kok ya. Kula menika nek kalian panjenengan nek ya wis kanca. Dadi rega kanca iki rasah dhuwur-dhuwur. Ono wis sik dinyang ngono. Lah iya karepku jenenge kanca ya nyang-nyangan. Aku ngerti regamu malam hari ini lho. Apa ora usah omong-omong. Kok ndak bojoku Aku brontak. batinku. Wah, lah wong sakmono kok ya aku mesti dinyang to iki aku. Lah ya ora apa-apa jenenge jual beli. Ini atase jual beli harus. Rezekine wong iki dhewe-dhewe. Ngono mboten apa-apa. Kowe pendambungi pentas terus, bintang tamu terus. Iki carane alwarisane Pak Seno ki sik ketiban laris bintang tamu iki Mbak Tatin, Mbak Elisa. Mbak Ayu nggih. Jarang kae. Ning kan nggih ya tau ngono lho. Tak penging. Lah ngapa? Nggak terkenal aku cemburu aku. Tahu wonge cemburuan e. Lah justru kudune sing cemburu iki malah Mbak Ayu. Lah ngopo? Lah jenengan nek Fragmen yo nyekel-nyekel tenan. Lah yo nyekeli rak yo nyekel kancane dhewe kowe mbiyen ki rak yo jaman isih timur sing ndereke Pak Esino rak awake dhewe iki rak gulang-gulung, mangan bareng, ngombe bareng, turu bareng. Maksudnya turu bareng? Ya maksudnya ya beda nggon ngono lho. Nang transit ngono to. Transit nek pas beda. wayangan. Ha iya. Lah ya kan nek kaya Mbak Ayu kan nek bintang tamu urung tau Fragmen ra tau ndumuk-ndumuk to. Ya ora nek kowe. Lah ya mulane kan kudune sing cemburu iki Mbak Ayu. Wis saiki arep kae Mbak Tatin. Oh, Mbak Mas sing nggo topi kok. Wong urung di. Ya kae wis di ngene-ngene. Oh nggih, napa Mas? Ah, Wonten titipan saking Ketua Pak Ketua DPRD. Pak Eko. nggih. Siap. dibuka pembengi ya wis paring karo kanca-kanca. Iki sing maca aku kabeh. Sakarepmu. Kok kandel kabeh ya, Mas? Ora dikeke kono lho. Agah mambengi kok wis maer-maer kok. Mau bengi aku ora komanane. Mau iki gandeng aku malam hari ini mbok nyang iki wis nggo aku. Kuwi lah edan kok Tin. Lah ngopo? Aja banget-banget kok Tin. Jek kurang sugih. Ya kurang wong ki tetep kurang kok. Wong ki sak madya wae. Wis entuk nggon aku. Iki tak nggo kanca-kanca, ora nggo aku pribadi. Ora mungkin ra percaya mboten kanca-kanca. Ha do meneng to. Ha kanca sing nggawa aku e. Pergane do wedi. Oh, aku seneng nek kanca-kanca iki do wedi ro aku. Pagi iki aku. Kuwi aku do nderek aku ya mau jam 8 bengi. Malah isih do turu aku. Ayo do tangi iki nyambut gawe anggepe piknik aku ya. Jam 8 bengi urung dandan. Durung dandan to edan tenan to aku. Ya ora apa-apa. Muntap aku. Gelap Pak. Menika membaca Ya. request nggih. Request. Request Kutut Manggung komplit dan Gerajakan Banyuwangi. Wah. Derek Pak Dalang, maksudnya sing nembang derek Pak Dalang. Oh, iya. Ketua DPRD Kabupaten Wonosobo Eko Prasetyo HWSH. Pak Eko membengi Oh wis. nggih, matur nuwun Pak Eko. Menika dibuka napa mboten Pak Bu? Dibuka, kabeh iki kudu terbuka, transparan. Oh nggih. Aku ndak dibuka. ngene dikeke aku ndak dikira aku nilep duit kuwi ora halal, Tin. Ya Allah, Mas. Apa? Rene ta? Abang-abang. Mbok delok aku. Abang ana birune ana abange nggih. Iki akeh banget lho. Oh, Mas. aku nek abang jane iki wektu iki kerep ngedepi ya nek abang. Maksudnya abang. Lah ya duit ratusan abang kuwi lho. Tak etung sik ya, Mas. Etung. Sing ngitung aku wae rasah dalang. Edan tenan. Waduh. Kepiye iki ya? Ayo di welar ayo. Piye? Nek selempit kene. Hah? Piye? Kaya aku ngene iki lho. Ya iki selempit ke ngendi aku ora ngenamu kan ana cagake. Nggon bros. Aja. Sik meneng kita diam dulu ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 juta Mas. 1 juta. Luar biasa menika. Matur nuwun Pak Eko. Pak Eko Mugi ya. berkah barokah nggih. Amin. Walah, jan wong Amin. wedok ini dikei duit nek ndongake banyu mili. Ya ora meng aku, dalange barangi mesti heeh. Aku boleh Sik iki disalahke sik iki mau Kutut Manggung karo Gerajakan Banyuwangi. Ana meneh Mas. Apa? Request Request.
Gelang Kalong vokal Mbak Tatin, Ketua DPRD Kabupaten Wonosobo Pak Eko. Kok Pak Eko kabeh sih? Niki Pak Eko sedanten. Ya Allah Pak Eko luar biasa loh menika. Masa nyuwun napa-napa kok iki gek pira ya? Padha mau apa ora? Padha. Beda kuwi. Kok sik beda oh iki gelang kalung nggih. Kula buka riyen nggih Pak Bu, sabar nggih. Niki gandeng dhewe ya jan ribet. Besok karo Ayu oh nggih, siap. Oh, 500.000 rupiah. Laris. Wes iki 500.000. Nyuwun gelang kalung meneh request. Putra Nuswantara, vokal Mbak Prastiwi. Wah lah ya kuwi. Ketua DPRD Kabupaten Wonosobo Eko Prasetyo HWS. Wih, Pak Eko melih. Nggih menika. Nika langsung kalian Bu Pras. Ya srapopo. Dipun iki piye sing mambengi piye? Mau bengi didum. Oh, didam berarti kumpul kayak gini. Kumpulke. Oh, iya. Bu, ngapunten nggih, Bu, niki gandeng mana? Mbak Pras. Oh, Mbak Pras iki kok kaya ra ikhlas iki. Lemun nggih kok ya jane iki ya piye ya? Mau wis tak kei akeh kok mau. Ora usah nesu to. Iki nek putut manggungnya dicaosi gara-gara apa iki ya, Mbak? Gara-gara mawon. Gara-gara iki kok grajakane ya. Nggih, Ciro lupatmu. Gang 100.000 malih menika alhamdulillah. Ya, monggo. Niki Ajeng paring melih monggo. Request pokoke bebas iki. Rezeki. Nggih, Mbak. Bapak Ibu ingkang dereng napa? Niki dereng sare. Sing dereng napa ajeng ngersakaken lagu angsal monggo mboten sah kedah nyawer. Nggih nek mboten ora sah ajeng munggah ing panggung ajeng nyumbang lagu. Monggo mboten sah nyawer nggih. Nek mboten isin nggih. Iki bangetan ya kowe ya nyatane ya isih kurang wae kok. Bodomu ki atau iki samene kae Pak Eko lho. Liyane Pak Lurah, Pak Kades, monggo Pak Kades. Pak Suyono monggo Pak Suyono. Wow iki Pak Kades membengi ya wis. Pak Buati ya rawuh. Ah iya, ning kan sing karo aku urung. Urung mergo kowe dadi ora rawuh iki. Ngertine kowe iki kaya lintah darat tenan iki biyen. Iya. Nggih menika minangkani pamundutan napa pripun Pak Dalang? Nderek Mbak, iki Mbak Pras iki putra Nusantara. Oh, Bu Pras, mau. oh nggih. Mbak Pras. Bu Pras. Mbak wong Pak. Ayo Bu ngewangi aku Bu Mbak Pras. Maaf ya ini pakai apa ini? Membengi ora jumeneng tak kepenake ya saiki gandeng ana sik nyuwun Mbak Pras ya tak aturi. Nggih, monggo jumeneng Bu Nah, iki piyayine nggih ngoten. Lah, mbok ya ora usah haleman to mlaku. Nggih modele ngoten iki piyayine cahe iki lho. Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mbak Tati. Iya, kudu nganggo Mbak. Mbak. Oh, Mbak. Nesu wis saiki iki. Yo, coba kena tante. Oh, Tante. Tante Girang. Selamat malam, Tante Pras. Iya, bagaimana kabarnya? Baik-baik. Alhamdulillah. Kok makin cantik. Iya lah, namanya aja dagangan. Dagangan. Ya, ini ada pemundutan lagu Putra Nusantara, Bu Iya, pakai itu enggak apa-apa. Kepean. Ora apa-apa. Iya, enggak apa-apa. Maklum Pak Yu aku. Maklum apa nek? Ora lah ya nek ora apal. Apa-apa nek kowe tuwa. Lah ta, diceluk Mbak nesu. Mbah nesu. Apane ngunek Wong ketuwa. ngonek ngewuhke. Lah tuwa mboten. Ya isih nom karepe. Karepe. Ning Ibu luar biasa lho. Dari dulu wajahe ya ngene iki. Dadi mbiyen iki enome ya ngene iki, saiki wis dewasa ya akar menit tuwa ra. Lawani. Saiki udah dewasa, ya ketemu ngene senior. Senior kuwi. Soale jamune Mbak Tati. Jamune apa, Bu? Jamu. Gonto bacin. Mboten. Jamune sapa, Bu? Jamune daging mentah. Oh, daging. Wah, iya. Maksudnya pripun kok daging kok? Ya maksudnya ora dimasak dagingnya. Terus Dulek. kowe pengen awet nom? Nekat wae ra apa-apa, heeh. Enggak aku. Aku lek daging tua ngono ku ya nggo apa? Aku ya Allah karo kowe. Kok ya udah gelut wae. Nggo iki aku Leket ya. lah ya mau ki nang
transit dadi kanca-kanca wis munggah nang gari aku royo pras to. Aku wungu saka sare carane piyayi kan arep nang kamar kecil nang kamar mandi ki sak jam dhewe. Ngapa? Ya mbok kuwi wis tak dodok. Dandan, Bu. Dandan. Ora. Perlu. Oh, lagi Lah perlu. kuwi iki dalang lu laris gleleng karo omong. Sesuk nek laris ora ngidak ndase aku. Rak kamar mandi iki embere kae lho tin ember sing gedusi bayi kae lho. Wangune ayu pras ya kungkum nang kono. Ya sedeng tetepan Ibu ya. Yo dhek mlebu. Kowe kaclup sirahe tok. Nggih menika minangkani pamundutan saking Bapak Eko. Pak Eko. Nggih matur nuwun Bapak Eko sampun maringi fakir miskin. Ya ora fakir miskin to, yu. Ya Menika saking remene Pak Eko kalian budaya. leres. Nggih, dadine le nyawer nggih luar biasa, ora ming setitik. Dasare duwe dhuwit kok ya ono. Lah iya. Lah nggih. Ora duwe ya ora. Kaya awake dhewe sing ora nyawer ya yu. Kowe kok nyawer? Motong. Kowe ki arep dalang njaluk nek iso. Ngilmuku do ditiru kanca-kanca ra iso nganggo ngilmuku kowe. Kudu lampah prihatin yo ge dibawani. Anakku sing Anakku sing Jane elok tenan. bagus dewi gentosan Mbak Tatin. Gentos. lagi sak larek kok Bisa gentos. lare kok gendanan mbok yo ora pelit-pelit to. Lagu budaya kuwi tak paringi akeh to mau. Endi? Liyane durung tak paringi kan seliramu wis. Sing aku dene ndak mbok Ya. dalenge nah. Ya nduk, aku ya ngono. Iki bidoro kanca-kancane. Kancane 700 kowe 500. 500 we patang bengi. Nganti ledreng. Rusak. Apa-apa Bu diterima-terimake. Kadang kala ya ngono, kadang kala oke, kadang kala sithik. Mulane nek sesuk dikon iki rasah gelem. Kowe ra mbok ora dadi nganutin kowe iki. Lah piye ta ya? Ora dadi cucuk tumbakan. Apa ora ya? Ning ya ora apa-apa sinden tuwa ki payune semono. Lah iya kok arep njaluk sepira kok. Yo. Kelelekan percil. Nek kok ya. Kaget aku. Tak idokke kowe kok mana. Ah tak idokke genti. Besok pinter Muruh yu pras nang transiti lucu Ngopo? gelungan nggo sarung. Ya kan adem to nek nang kene. Ya nek sarung ra nggo iki ku wangun kae kaya simbok-simbok sarung kae kene kae wajan. Pasan aku mlaku dhewe dibiak ngene kok. Kurang ajar ki aku. Ha ya ben wong tuwa senenge nggo dolanan Sinten iki? Jenengan Mbak Tatin bintang tamu kok. Bintang tamu ya Nek larang. kan sing disuwun jenengan lho. Nah ning disuwun nak sing Kita kanca ya. iya. Betul, mbiyen ming tukang ngeterke aku pipis saiki dadi wong top. Alah mboten jenengan iki ya hoo kok le. Saiki ganti tak terke apa piye? Hah? Ceglunge sumur aturke. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak pengendangnya beda karo membengi. Oh iki kok beda. Mas Gale. Mas Gale. Sing membengi tak tundung tak kon mulih. Lah ngopo? Ora apik lek ngendang mulih kowe aku ya. Kok lek dalang kejem iya. Ora kuat bayar.
Ora mergane putrane mayang saiki Mas Wahyu. Tak kira weler metu. Ora, tak sangoni 3 yutanya bali aku ya. Pira? 3 yuta lek kepiye? Aku malah akeh pengendange karo. Lah nek pengendange ngetoke tenaga. Lah nek bintang tamu ora? Wis sewengi. Terus Sewengi kek ngene-ngene terus lah nek mengko ora menggo iki. Kuwi Iki paling piye? 2 jam nggo tutuk ngono lho. ya ora lah ya beda. Nek kadang sik nggo tutuk iki ya larang ya. Mbah ra ngerti aku. Nek nembang kae lho kaya artis-artis kae sak lagu kaya Nike Salendri paling sak lagu semene. Beda nek. Ngopo e? Nah, bojomu mantuk-mantuk karepmu. Sesuk Ora. bali langsung ditutuk paret iki. Lunga. Wong lanang kok. Lunga piye ra iso. Bar mayang mesti bojoku ya munduk-munduk karo aku. Lungguh sila tumpangan dengkul kayak kene aku. Yo. Nanani nanani. Anakku aja pijer nangis wae anakku sebagus dhewe esuk pinter sekolah bisa gawe Kok dawa banget gini. ayo golek sing dawa no Oh, ngono. maksude napase tak gawe dawa Iya, ternyata Guys. ya jek kuat dawa. kuat lah Nek kurang ya nganggo sik bego sik nggo ngecrok aspal jog. Wong nembang kok nganggo bego. Lah ya atraksi ayo. ono dalang tak sampluk Ya aja. Ya mbok pisan-pisan ngajeni sithik. mbah Dene pas me aku miyoga kae ra apa-apa nek pas ngene iki sithik ngono lho yo. Wan miyoga nggo Hormati. dalang kok nyenyengit ya, Bu. pol Padha ae. ning nek arep mayang malah anteng no Oh nggih ta? heeh wedi radoyan mangan rasa Grogi, turu pirang-pirang Wis to ora mirang-mirangke ta. ning nek dadi kok mah glereng wah lulang Iya. sapa Nek mayang Nek sinden kleru piye yo? eh Nek sinden ana sing sindang kleru. kleru dipendeliki ngono mongko sing dipendeliki aku lah ra wedi Pedule malah kok kaya antuk-antukan kae malah. Wis. Putra Nusantara. Matur nuwun, Bu. sampun Mbak Tati Nggih matur sembah nuwun Monggo Ibu. pun lajengken Pun ajeng lenggah apa ajeng mandap monggo. Mandap nek ndi? Ayo gawe-gawe kopi wangune yuk Pras. Yuk kopi yuk. Oh diberkahi Ibu kok malah kon mandap. Seneng ya aku jane ora ana Yuprasi rasaku ki lungkrah. Lah iya. Ora ana sik digajuli. Kok sesuk ki njaluk aku sesuk bareng kowe ya wis rasa aku arep mandek restoran ya aku. Terus Ha ya wis tuh bareng kanca-kanca wae mangkate wingi kepiye kok. kanca-kanca bareng bis. Bis. Oh, jenengan Mobil karo Janung oh, berarti mampir nang rumah makan ora, Mas? mampir karaoke. Oh.
Iki minangkani apa Mbak iki apa neh mau? Nggih niki mau wonten Gelang Kalung, wonten Gerajakan, wonten Kutut Manggung. Kutut Manggung iki Gelang Kalung sapa? Gelang Kalung kula. Gelang Kalung ayo di Sendiri? Lah ero sapa arepan? Lah manut jenengan ngunggahke sapa? Ya Mbak Endah. Ya Mbak Endah. Aku dikancani Mbak Endah mau bengi wong loro Mbak Elisa karo Mas Gareng aku saiki dhewe. Napa niki Pak Kades mbok pilih? Saged minggah panggung napa Pak Suyono monggo Pak. Ngrencangi kula Pak ajeng duet-duet napa ngenten Pak? Nggih Pak, monggo Pak minggah nek ajeng tekor Pak. Kok tekor piye ngancani nembang kok? Mesti totot. Kaitin. Oh, nggih pripun Mas? Ikhlas lagu saking sinten? Oh niki enten. Oh nggih, ala kok tembuk tanganku bareng lho. Kowe nek ana piyayi ganteng kok ngetek to, Tin. Oh, ya duduhke ngono karo demuk tanganku. Lah ya mestine ya kesempatan. Kesempatan wah mase ya ganteng kalah ganteng aku. Dalange ngono ya. Kaya Mas. Niki from Domba Bigar Farm. Waduh. Siguk Kedalon Farm. Ayo FARM iki macane piye? Farm. Farm. R iku ora cetha nek Inggris farm. Iya, bener. Farm. Farm. Request Tresno Waranggono. Tresno Waranggono. Nggih. Nika saking Mas niki wae pinten, Mas? Hitung, Mbak. Ji. Ro. Tresno Waranggono. Lu. 4. 500.000. Aku dicaosi. Wala ternyata pian mriki nek nyawer jan oke lho. Nek nang Jogja paling go 50 100. Nek kene 500 luar biasa lho niku. 50 e patang lagu nek dhewe iki. Pokoke Tresno Waranggono menika. Tresno Waranggono mengke saged mboten nggih? Nek soalnya niki kan ngagem keyboard. Oh iso, penting anggere engko lagune sing nyanyi iki tetek iso. Iya. Tetek. Iki duet to Mbak Endah? Nek Tresno Waranggono. Duet. Oh. Engko tak duetke. Ayo. Wis sik ngrebab iki. Jos. Jos. Bukal kok. Menika pamundutan Mbak tadi. Gelang Kalung. Iki ana pamundutan fragmen saka kancaku, Mbak. Lek, Fragmen ketoprak. ya aku karo sapa? Ya engko digoleki kanca. Ning iki ora ana apa-apane jujur. Ya ora ana apa-apane ya ora sah. Lah kok wis oleh akeh ngono iki lho, Tin. Lah, ya iki disik kan yang ana apa-apane dulu ya. Engko gara limbukan engko tekan gara-gara. Sapa? Kowe. Wis dicowok tekan gara-gara dhewe meneh. Lah iya ora apa-apa. Nek ora nglabung-labut iki Keswan Dwi naweka aku. Oh aku biyen yo labumu mantenmu aku yo teko kok. Alah rasa ketung-ketung manten aku ya mantenmu ya teko. Kowe nandhaku malah bola-bali yo. Aku ya teko. Lah ya makane. Mbak Endah biyen yo sindene almarhum Pak Seno. Nggih niki Mbak Endah. Sik di gamelan wayang, gamelan. Oh gamelane niki Mbak Gamelane Endah. kagungane Mbak Endah rumah.
Sang Yaksendra Kurarupa mangeses kadhiangen pang sampal kaprapal selo-selo kablesan sato lumayo mangungsi kagiat kagodo kang jaga-jaga bumi Reca manik sejatining alam kang tinut ing jagat. Para prajurit Sangkapura, kawula wonten tinimbang ing ngadhawuh Kanjeng Gusti. Wonten pangandika ing ngadhawuh Kanjeng Gusti. Adoh tak awe cedhak saya tak ragetake. Yektine ana bab wigati kang bakal tak babar. Wis gembleng lan kenceng tekadku bakal ngrebut panguwasa Mandura lan jungkeng palenggane Rama Prabu Basudewa. Ingsun wis nindakake rekadaya nyuwun marang Ratu Mandura supaya dianake adu jago manungsa. Lan panjalukku mau wis dikabulake. Paman Suratri Mantra sing tak tuding dadi jagone Sangkapura. Weladalah. Gusti Patih Suratri Mantra menika ingkang dadi jago. Menika kasih jae bengi tapi lho sing nyuwun. Tam-tam saged ngrampungi damel. Alhamdulillah ya Pak nak nikmana engkang tak nikmat kok. Baiknya mengapa ta jajan-jajan? Tak rungokne kandhamu ya. Alhamdulillah yen aku yen panjenengan sing dadi jago. Ya mas. Nek ana kak mbadan sing tak nikmat kok. Yen sing dadi jago kula men kalih bojo kok mawa wedi. Maka kalih pojok ngambil sampai mati. Ngertenono anggonku gelar adu jago iki mengko mung rekadaya anggonku golek para putra Mandura kang disingitake dening Rama Prabu Basudewa. Kakrasana Narayana lan Bratajaya kuwi dadi klilip anggonku bakal dadi Ratu Mandura. Mula kang mangkono kuwi kabeh ndak perintah supaya nyekel bocah telu mau. Rangketen lan lebokno ana pakunjan inggih sendika ngestaken dawuh. Inggih sendika ngestaken dawuh.
Nhà mai là cái gì đấy cho anh đâu nhà đâu anh mang cũng nhậu đi anh nhà cũng nhậu nhà nhậu nhà nhậu mà nó mà nó gì đi giờ một đợt vậy nó mày cũng nhậu nhậu mày nhậu đâu mày cũng nhậu ai mà chú ô đâu về mà nhậu mà muốn đàn mấy nhậu muốn đàn nhậu ô đâu mà nè nhậu mà nè muốn nuôi Yo.
ingkang mapan ing dusun Widara Kandang. Tetanduran ijo, royo-royo hawane adem. Amimbuhi ayam tentrem kang mapan ing kono. Sinten to ingkang lenggah ing pendopo? Nenggih, Ki Demang Sagopa. Miwah ingkang garwa Nyai Sagopi. Kadhep putra Mijil. Kawistri nenggih Sang Brataja. Alon kawijil pangandikani mecah sepining swasana. Puji syukur kunjuk mring pangeran awit kanikmatan kang diparingake marang aku sak keluarga. Nyai Sagopi, rumangsa ayem matiku yen weruh anakmu wadon iki. Saben-saben aku mulih saka Tegal, awakku sing kesel dadi ilang. Rasa sedih dadi seneng merga nyawang anakmu Bratajaya. Inje. Iya bener Kiai. Anakku anugrahan saka Gusti sing ora ana sing madan. Anakku bondo. Sing larang dhewe ngatasi wong takon tinakon wae ora ana sing ngrembug dhuwitmu pirang yuta gelangmu. Gelang kalungmu pirang kilo? Tumpakanmu apa lumrahe sing ditakokke ya anak. Inje. Anakmu pira sing barep wis umur pira sekolahe ana ngendi? Anakku yang ditimbang karo masak ember isih pilih anake. Iya Kiai, iso. Bener kang dadi ucapmu terumpamane. Kowe ning pasar ketemu kancamu ya mesti ora ana sing nakokke bandha donyamu. Merga ora gablek apa-apa. Ning ngene Nyai. Anakku dadi penyambungi sejarah. Mulya-mulyane wong tuwa kuwi yen nyawang bocah-bocah padha teka nanggone ibadah sregep sinau tumindake apik lan gelem nerusake labuhane wong tuwa. Ya kuwi sing bakal dadi dalan kamulyanku ning kasuwargan. Sika bala kang tuminggal rang campo samya medali leret tatit wileting godha Popolan piyung aku nyuwun pangestumu muga-muga aku bisa ngestukake dawuh kekodangan bisa dadi menungso sing pigana tumrap bebayangan agung. Kula mintu pangestuku marang sliramu nduk dadi anak sing pinter ngaromake jenenge wong tuamu ya Ger.
kala wis raya Indri raseksa sara maruta ing Nyuwun sewu. Sarawuhipun wonten widara kandhang kula pun sagu pangaturaken sembah pangabekti. Wae lah dalah. Iso mangsa wis tak tampa bektimu. Nuwun pangapunten jenengan menika sinten lan wonten wigatos menapa rawuh wonten niku. Wong kaget. Wis kang senane kaget. Aku prajurit saka Singapura tentang diperintah Adipati Kangsa Dewa kene mulai bocah telu ya kuwi Kakrasana Narayana lan Bratajaya kabar sumebar warta-rata para putra Ratu Manduramudi delikake ana ing kene. Mula kang mengkono ki demang bocah telu tak jaluk. Bakal tak aturake Gustiku. Aduh. Nyuwun pangapunten kabar ingkang sumebar niku mboten leres. Para putra Mandura mboten wonten mriki. Jangkrik. Gaduh. Iki demang kaya aja ngapusi yen bocah telu mau ora mbok pasrahake marang aku. Widara